Om Bolu SPC. Emang lo iki cair. Langsung pasangan iki kok. Arepe baru pi 5000. Umo be. Awene kaplotan adi kok Aris. Banu. Laporan ya. Mana le? Ambune mana mana? Mana? Iya. Banyu. Iki salat banter anu kelok kelok. Banyu iku tre kok. Banyu apa jenenge? Banyu gedokan tre kok. Kelok e. Tak kok peron ditekan. Banyu gedokan tre panas kok. Ya alum iku wae panas kok. Mateng kok Kak Aris. Mateng panas, Mbak. Iya iki kuatnya. Saya anu kok. Saya rada gede. Kayak sumber tapi tetap airnya dia. Kuape. Ungup ge, sungup. Mblekutuk. Panas, Mas. Panas iki. Eh, mateng ngono. Luas ape. Mateng kok banyu iku kok. Cekel to, Mbak ini. Panas. Iki pawange, iki pawange. Panase nemen kok. Weh. Lokasi Om Bolu. Yo demok iki. Terong masak, terong. Terong iki ya, arane Mbah Yono. Pokoke Mbah Yono kok lokasi Mbah. Mbah Yono ki engko dianu, Mbah. Tarik masuk iki engko. Iku apa, Mbak? Ben. Panggah. Panggah kalah. Eh, ambil telur puyuh satu.